Assalamualaikum, Lur. Ketemu maneh ambek Kartolo CS di channel Jula Juli Asli. Kali iki cerita ludruk yo, judule Pendekar Gunung Bromo. Ceritane Bambang Sutejo gak lilo nek negarane dijajah bangsa Londo. Bambang Sutejo kate nyerang Londo Company sing duwe ante-ante jenenge Cak Basman. Ya apa ceritane? Rungono ya, Lur. Aja lali komen lan subscribe. Pokoke numpak jaran putih kok. Jaran putih kok. Jaran putih. Gak bali ojo ati kesuwen. Saiki kon puter lho. Ayo tapel kuda. Tapel kuda ya. Ayo. Saiki keturutan apa sing dadi karep? Darah Pasuruan sak pengetan tak gawe geger. Pabrik-pabrik gula lan tebune pisan tak obongi kabeh. Perune londo cek ngerti nek ana salah sijine wong sing gak setuju anane bangsa Nakhoda nongkrong ana Pulau Nusantara. Pancen aku kepengin terusno perjuangane dulur-dulurku sing gak keleksanan karepe. Sebab tak rasa-rasakno tambah manosno ati tumindake wong penjajah. Ayo, londo, nek kon wis bosen momong anak bojomu, cekelen aku. Ojo cacak landane. Senajan bangsaku dhewe nek gelem nyambut gawe bebarengan barek bangsa kulit putih. Ayo, ojo takon dosamu. Londo. Iya. Londo. Ayo cekelen. Ayo. Sing ngobong iki sapa? Ngerti, tapi awak dhewe ngerti. Wis ngene. Siapa iki? Wis sirep wae. Meneng wae. Lho kok meneng wae? Ya gak meneng, atine gak meneng. Terus siapa? Ayo laporan nang ngene. Oh, laporan ta. Oh, laporan nang gone Pak Karyo. Kok sing nanggung jawab kono? Oh, sing nanggung jawab desa kene iki Pak Karyo. Iya, Pak Karyo. Lah ning ngono jane kesuwen ae laporan nang gone Pak Karyo. Ayo, ayo. Wong urip iki butuhe kamulyan. Contone kaya aku iki. Ya aku iki sing diarani urip swarga donya. Gak kurang bondo bandu, gak kurang sembarang, mangan cukup, omah gedhong, gak sampak kecingkrangan. Lah opo mikir sing enggak-enggak? Mulane sampak aku urip kaya ngene iki mang, anane aku urip iso cukup sebab aku ngewangi bangsa Londo, nyambut gawe bebarengan barek ndoro tuan. Umum daerah kene. Pak Karyo kaki tangane Londo danuk maneh siji loro liyane aku. Mulane gak perlu ambil pusing. Ba ono penduduk melarat, ba ono penduduk gak mbadhok, gak mangan, gak mikir. Sing penting uripku tak toto, ojo sampak uripku mang kecingkrangan. Sopo rame iki? Ono apa iki? Lho, apa iki? Apa nih? Pun telas pun barang kula pun. Enten napa? Saben kula pun tandurane telas pun. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Kobongan Gus. Nggih. Oh iya Gus lho. Gus Karyo Kobong. Lho napa Gus Karyo Kobong ngawur mawon sampean niku? Enten kobongan. Pun Gus. Ngomong pun saur manuk. Barang kula pun telas. Pun bareng ngomong, mbok nek dirungokaken nek ngeten. Nggih. Gopo Gus. Nggih. Nggih. Siji mawon. Ya napa asal-asale niki? Boten siji sing kobong niku kathah. Mboten ngoten sing ngomong wong siji mawon. Oh, nggih. Awakmu ya awakmu ngomong. Ya napa asale? Nggih. Kula enten omah mboten ngerti napa-napa. Terus krungu kletek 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 sangkaaken kucing Gus. Napa niku? Tak terus kobongan pawon kula kobong. Lho. Entek saniki sak omah-omahe kobong kabeh Gus. Tapi kula nggih mboten enten ya sedaya niku. Tapi pabrik gula napa pabrik gula? Telas kobong Kebon tebu. Tebu kobong. Pabrik gula kobong. Omah kula nggih kobong. Kula telas nggih. Pun gampang. Kobong kabeh sampean tempuhi Gus. Nggih. Pun susah malih. Lho susah kobongan. Mun susah Lah nggih ngeten. Saterus susah, ampun dipikir nemen-nemen. Lho dipikir Gus, nek mboten dipikir napa barang tek kabeh niku. Nggih. Perkara kehilangan sampean, korban sampean sak menen kathahe, sampean catet mawon, sampean total mawon ken pinten, engken kula sing genteni. Ngoten ta. Sampeyan tempuhi nggih. Lho nggih kula Sampean sing lironi. Kula laporan kali Ndoro Tuan. Ndoro Tuan ngenteni kerugian sampean. Niku temenan ngoten niku. Nggih. Pasti lho. Masalah ampun kuwatir. Pun bojo lho, Gus, Lho nggih. iki teng Karyo terus sampean. Nah, nggih pun sampean iki. Nggih pun. Sampean toto keluarga sampean. Pun sampean susah nggih. Saya mantuk pun. Saya mantuk. Nggih, ngoten. Mulai. Ayo mulai wis. Totale kabeh dhisik. Nggih. Ayo balik, balik. Gus, Nggih. Wah, ya opo rek ana kedaden koyo ngene iki rek. Lho. Lah iki wis ana paribasan gabah sinaurwana ngubadir tanpa guna. Mulane ngarep wis tak unekno. Nek aku ngono termasuk wonge londo. Lah nek ana kedadean ngene iki, ana kobongan sing kaya ngene iki, sing ngobong gak karuan. Hah, gampang. Saiki rebut cukup, aku kudu nglakoni urip banyu loro. Nek londo menang tak eloki londo, wong Jawa menang tak eloki wong Jawa, supaya uripku mang bahagia. Mulane aku gak perlu akeh pikir, lan maneh aku krungu kabar. Nek wadeng iki kudu nekakno aku. Maksude wadeng kudu omong-omongan barek aku. Ono perlu apa wadeng iku? Wah, lain aku. Wis, rebut cukup gak perlu akeh omong. Jajal, tak petukane wadeng. Wadeng ngomong abang ijo tak ikutane asal nguntungno nang awakku. Wadeng. Iya, Gus. Karepmu kuwi apa sih? Aku wong tuwa nak, kon jak rene lho maksudmu ya apa? Ngomong ya ngomong. Iya. Nek peno nyancang jaran mung wis rusak. Wis aja kuwatir. Iya. Perlune peno wong loro iki tak jak nyegat arek sing numpak jaran putih iku lho. Sing ngendi maneh sing dicegat iki? Nek arek aku gurung roh jenenge. Cuma pirang-pirang dina iki pendak jam 11 bengi liwat kene. Lah saiki aku takon, nek kon nyegat arek iku kan duwe maksud. Sababmu sababe apa sama kon cegat? Peno gak eling ta? Apa sih? Sapa sing ngobong pabrik gula Jawung? Iya. Sing ngobong pabrik gula Asem Bagus. Ya arek sing numpak jaran putih. Lho. Nek ngono terang lek arek iku pengaco nek ngono. Jelas ngalang-alangi kekarepane londo. Padha karo ngalang-alangi kekarepane wadeng. Iya. Marine ya apa saiki? Mulane katik arek iku liwat kene, aja digawe lara nek perlu digawe pati. Oh ngono ta? Iya. Ya wis. Gus, Apa? Minggir. Enek klibate numpak jaran. Kae putu sih. Penonduk kidul. Penonduk etan. Aku tak nurut. Stop. Lho. Iki sapa ya? Gak perlu penuruh aku. Lah kok peteng-peteng nyegat aku perlumu iki apa? Arek iki kurang ajar arek iki. Aja sombong-sombong le. Muduno. Ngomong ana dhuwur jaran ndak enak le, mudhun dhisik. Wis, gelem gak gelem aku ngomong teko dhuwur jaran. Jelas lek wong telu iki wong salah. Buktine nyegat aku nok peteng-petengan kene. Lah nek peno gak gelem mudhun, padha arek kok nyepelekno wadeng lan. Wis sakarepmu gak lapo kon. Wis mati mergo aku kon. Nyebar pedang. Tututono iki lho. Ayo tututono. Ya. Ayo tututi. Gus. Wis seren Gus. Kae nang kene. Tau bere. Ayo gak, duper gak. Iya. Ya. Ayo le. Tututono iki. Bambang Sutejo. Nek kon pancen iso nututi jaranku putih mayang seto lanang temen kon. Ayo tututono. Mandek, mandek. Sik, mandek sik. Wah, gak nutut. Nek tak pikir pas percuma. Percuma ditututi banteri kaya ngono, ilang wis jarane saareke. Lah mosok wong telu gak ono sing nyekel arek iku mah. Loh, ya apa iki pasaran? Aku sak perlu takon. Saben-saben mesti nyegat arek sing numpak jaran putih. Iki ya apa sing ngertine iki? Pisan. Arek iku nek gak diilangi, gawe rusuh nduk daerah kene, ngalang-alangi kekarepaning londo. Ping pindho aku kepengin murih jarane lak ngono ta. Terus soale jaran iku penoro dhewe ya. Duber kaya ngono bantere awak dhewe numpak jaran ya. Gak nututi. Mulane jaran iku duwe kesekten iku. Oh, tadi duwe kesektian ta. Dok remek kesektian ari ya. Jaran niku lek dhek peguron sono kembar nduk ereng-erenge Gunung Bromo kono ta biyen iku. Iya pas dok remek. Lah, peguron sono kembar iku nyusun kekuatan arepe brontak nyang Londo. Kurang ajar mekate brontak kali Londo. Londo gawe sayembara sapa sing iso mateni peguron iku dikeki hadiah aku gak ngleboni. Terus aku ngadepi peguron sono kembar, tarung karo aku. Tak sebet pedang ilang musna sak jaran-jarane. Lah kok saiki ditumpaki arek iku mah. Dadi gurune ilang musna, jarane ya ilang musna. Wah iki lek dak keliru iku kira-kira si anak putune guru iku mang. Kira-kira iku. Lah saiki gak usah repot wis. Aja sampe kesuwen dudu aku mek kon musuhe. Dilapor nang ngene Tangsi Londo ayo. Iya, kadek lamat-lamat sumbar jenenge Bambang Sutejo. Wis jelas jenenge, cuma karek panggonane sing durung roh. Ayo dilaporno. Ayo. Iya. Her. Her. Kopral Munawar. Yes. En kamu dari mana saja? Sersan Marasi. Sersan Sapari. Yes. Karena saya datang telat. Yes. Ya, karena saya masih ngereng sego. No. Saya tidak mengenal kata-kata goreng sego. Aku sudah tahu riwayatnya Kopral Munawar, kan ini asalnya orang Indomelek. Wah, itu salah benar, Sersan. Bukan yes. Indomelek. Saya asli dari Indomie. Indonesia. Indonesia. Setelah betul. Kamu jadi soldat ini bagaimana dalam perasaanmu, Wah, ini begini, Sersan. Karena penduduk pribumi daripada yes. hidup saya itu serba mewah. Yes. Kalau menjadi sorodadu ini. Oh, nono yuleh. Apa nono yuleh? Yuno tilasane wak saleh. Nah, ini begini. Yes. Sersan, sesuai atas perintah kapten. Yes. Hari ini soldat-soldat akan mengadakan parade. Oh, parade, bagus. Tapi kalau sudah waktunya parade, kamu harus banyak makan widokpur. No, apa widokpur? Witikodok mempur. Itu vitamin. Oh, itu memang perlu. Yes. Memang perlu, Sersan. Semua soldat-soldat. Jadi akan parade karena menempuh jarak jauh. Heh. Apa ya? Yes. Keseluruhannya naik kuda. Oh, yes. Maka itu sebelumnya bekal-bekal itu harus disiapkan. Ya, godokan ketelo barang itu harus dicangking. Kalau kamu kebanyakan itu makan polo pendem, itu mengakibatkan kamu menjadi bekena kurset. No, apa bekena kurset? Dikebekena dikukur beset. Wah, yes. Sersan, karena daerah pegunungan Gunung Bromo, yes. Pasuruan, Probolinggo, hawanya sejuk sekali. Maka itu harus sanggup obat-obatan. Oh. Jangan khawatir, karena di sini itu siap-siap untuk kesehatan badan. Betul, betul. Jadi kamu jangan merasa itu sedih. Oh, tidak, Sersan. Kemarin saya diberi oleh Sersan, obatnya sudah saya untal itu. Oh, bagus. Ya. Itu bukan diuntal. Ya. Itu namanya diulu. Tapi keliru, Sersan. Yes. Akhirnya yang saya makan itu bukan obat kinina apa atau itu? Pil. Yes. Itu welirang. Untung kamu welirang, saya kemarin keliru benik. Kopral Munawar. Yes. Saya di sini ini sudah merasa senang. Betul. Karena saya kawin orang Nederland asli dari negara Belanda. Yes. Maka itu saya mempunyai anak 3, and satu-satunya anak saya namakan nama Belanda semua. Oh begitu, siapa saja? Yang nomor 1 itu Sinyo Rot. Lah, Sinyo Rot. Nomor 2, yeah. Sinyo Bis. Oh, Sinyo Bis. Nomor 3 Sinyo Kuit. Jadi yang akan datang jadi Sinyo Brut. Jadi kalau saya manggil anak ketika itu, bagaimana, Sersan? Saya panggil semua menjadi roti biskuit. Oh. Jadi dirangkap semua ya? Yes. Iya, betul, betul. Itu siapa itu? Oh, bawa kendaraan. Oh, mari masuk. Kopral Munawar? Yes. Coba itu periksa. Kuda-kuda itu awas ya. Oh, jangan khawatir. Pak Lurah datang semua. Salam Kalimantabe, Dolo Tuan. Oh, bagus. Salam Kalimantabe. Ada perlu? Iki ngene, Dolo Tuan. Yes. Apa sebabnya aku teko barek Nurbitin? Gak liya aku pe laporan. Oh, mau lapor? Iya, iya. Yang dilaporkan apa? Ayo ngomong, Tin. Tapi begini nih Tuan, saya perlu kepada Tuan Kapten. Yes. Sebab cek perlu nih kah. Lek kapan ndak perlu be Tuan Kapten, ndak bisa luas kok mau ngomongan. Kopral Munawar, bapak ini walaupun tidak ketemu sama kapiten ini mau ketemu sama Yutuka. Loh, Yutuka. Yutuka siapa Yutuka? Wah, ini bicara apa? Ini keliru betul, Sersan. Yes. Artinya bapak-bapak datang kemari bukan menemui untuk Sersan atau Kopral Munawar. Oh. Ini akan ketemu oleh kapiten. Bukan Samyatun. Baik Samyatun. Oh, ya. Tunggu sebentar ya. Oh ya, tunggu sebentar. Saya panggilkan kapiten. Ayo. Saya Tuan, saya. Kopral, panggil kapiten. Yes. Mas, ada apa? Oh, ada tabi Tuan Kapten. Oh ya, tabi. Tabi Tuan Kapten. Ada perlu apa? Ini saya datang kemari mau laporan. Ya. Laporan yang penting sebab saya tidak punya kepentingan sendiri. Ini saya supaya Tuan Kapten bertanya sama kami tuo. Nih, coba ngecak bo. Bicara. Iki apa perlunya? Tuan Kapten. Iya. Aku gede cilik dadi wong riko. Ngawasi wong-wong sing nglakoni salah Nek gak nurut pakonku, gak nurut perintahku, nek perlu tak gepuki. Nek maguguk mangkutha waton, nek perlu tak pateni. Wis tak laksanakno kabeh. Betul begitu? Iya wis, aja kuwatir. Baik, kalau gitu. Sebab iki kabeh sejarah wis tak gelar. Anane sampak aku gelem nyambut gawe barek londo, uripku swarga donya. Jangan khawatir kalau kekurangan. Tapi kalau satu bab sing tak lapurno. Apa? Gak liya sing tak lapurno Lurah Wongso. Apa? Lurah Wongso kraton iku dekne gak setuju menawa perbuatane londo iki kabeh diserempung barek Lurah Wongso iki. Neseh, kalau Wongso itu sudah tua bangka. Duh. Dan sudah tidak bisa bergerak lagi dia. Senajan tuwa, dheweke niki mbelani penduduk. Betul begitu? Iya. Oh, verdong mas. Mulane sampak aku iki mang lolos teko nggone kraton, aku gak setuju kelakuane Wongso. Kenek-kenek Wongso nek perlu patenono. Nek Lurah Wongso mati, aja kuwatir. Ono gantine lurah. Masa gak dadi lurah gak apa-apa, Tuan. Siapa? Amit. Loh, wah. Wis padha Ya, ini Tuan. Ya ini yang mau laporan Tuan. Oh, badeng tahu saya kalau begitu. Ya. Riko, Gus. Kok ngareni kok? Iya apa Riko tak kon nguber arek iko? Masalah aku nek nguber arek iko gak sanggup. Tambah suwe tambah adoh, pelayu kok sepi angin arek iku. Ngono ah. Iya. Kok sampai ketinggalan yo opo kon? Ngene iki mang ono wong ngomong enek wong numpak jaran putih. Mari nih. Tak kira Bambang Sutejo tak uber dadak duduk. Aduh, cilaka gak sampai ketemu nek ngono. Lho, yo opo le? Ah, bagaimana? Badeng? Ngene, Ndoro. Aku kon merintahno nyekel wong sing ngobong pabrik gula. Asem Bagus barek Kedaung, tak ya? Betul, tidak salah itu. Sing ngobong iku jelas Bambang Sutejo. Bambang Sutejo. Iya. Kemudian? Nek areke wis ero cuma gurung iso kecekel. Tak uber wong telu, takok Kang Karyo bareng. Bener Tuan. Apa betul Cocok, begitu? Tuan. Cocok. Iya, cocok memang dia, iya Tuan. Ya, kalau alamatnya di mana? Nek alamate gak ero, cuma jenenge ero Bambang Sutejo. Semua orang tidak tahu. Gak ero. Ya, verdore saya. Kamu orang tidak tahu Bambang Sutejo. Kalau begitu kamu orang tidak mau kerja yang betul. Loh. Ojo kesusu muring-muring. Ojo nyeneni aku terus kanca-kancaku barang kok amuk. Iya, Tuan. Awak dhewe nyambut gawe gak tanggung-tanggung. Ora tak belani loro karepe londo iki. Tak totoi nyawa lak wis ah. Kalau begitu cari sampai ketemu saja. Butuhmu lak nyekel Bambang Sutejo. Iya. Aku gak trimo mbutuhno Bambang Sutejo tok. Kejaba Bambang Sutejo iso kecekel, aku butuh jarane. Untuk apa kudanya itu? Loh, jaran iku jaran duweni kasekten iku. Bagaimana kesetunya? Lah nek aku iso duwe jaran iku gak sampe pabrike londo kobong. Lah nek pabrik kobong, aku numpak jaran nyasak geni mati geni iku. Apa betul begitu? Loh iya. Aja maneh geni. Lah mbok ana lahar, nek wis aku gelem numpak jaran iku, nyisih banyu iku. Ah iya ngono. Iya. Padha dhewe mboktekno wong telu nguber gak kecekel ngono. Bener silang gak karuan iku apa? Lah, cocok wis. Sekarang saya memerintahkan kepada kamu orang. Iya. Datang, cari saja Bambang Sutejo. Oh ngono ya. Sampai ketemu. Selamat tinggal ya. Kalau sudah ketemu, laporkan. Nah, ini Tuan. Saiki ngrene kami tua iku wis diperintahkan oleh Bambang Sutejo, iku wis dadi kewajiban. Lah iki Wadeng dikongkon goleki Bambang Sutejo iku dadi kewajiban. Lah perkara Lurah Wongso iki gak ono sing dadi kewajiban. Aku Tuan jok keboter wis. Sebab Lurah Wongso menurut keterangan teko kami tuwa, iki jarine tetep gak gelem melok londo. Lah cara bagaimanapun saya paksa nanti. Kalau mau harus bekerja sama Belanda. Kalau perlu damai sama Belanda. Kalau tidak mau diseret kemari. Nah, habis perkara. Kasih gitu. tahu betul. Iya. Kalau dia menjabat sebagai kepala desa, iya, yang jadikan Belanda. Nah. Nesek mesti dia mau. Kalau tidak mau, apa boleh buat? Lah itu. Ojo kuatir. Nek sampe Lurah Wongso Bangkang, tak bantu Kak. Lah gak ngono. Perlune apa londo gawe lurah nek gak gelem nyambut gawe bebarengan barek londo. Lah ngono. Iya. Lah nek ngono ojo dadi kesuwen wis. Ayo berangkat ke keraton dhisik. Pamit dulu. Pamit Tuan. Selamat jalan. Santi. Iya, Kang. Wis kon gak perlu takon. Aku iki pancen perlu lelaku. Lah iya, Kang, sawise bapak sampean mati, sampai saiki sampean kat ketemu ambek aku teko ndi ae. Awakmu gak perlu kuatir, Dik. Senajan aku ngeluyur, suwe gak petuk bare awakmu. Perkara janji-janjiku biyen wong loro aku tetep iling. Dadi sampean sik eling ambek aku, Kang. Masih aku ya ngono, Kang. Senajan aku adoh ambek sampean, tapi aku tetep ngilingi wejangane bapak sampean sebab aku lak ya anak gurone kono ta, Kang. Sing tak jaluk ojo sampe lali, ya. Iya, Kang. Iki ngene, Santi. Ya apa, Kang? Rasane atiku durung lega lek pancen aku gak nerusno perjuangane bapak. Sebab matine bapak saka apa kalgane wong Jawa sing ngathok barek bangsa Londo. Bener, Kang. Amulane iku sing tak jaluk kon kudu mbantu barek aku. Yo Kang, ojo kuwatir. Masih aku wong wedok, aku yo ngrewang-rewangi sampean. Sebab bapak dadi lurah ngene kraton ngono ngesakno lho, Kang. Lurah-lurah liyane ngono padha bolo londo kabeh, dadi bapak nek kono iku dicepit, Kang. Oh, dadi desa kraton iki tok sing gak gelem nyambut gawe bebarengan barek bangsa Londo. Ya bapak tok, Kang. Sak kiwa tengen iki kabeh nyambut gawe bebarengan mbek bangsa Londo ya. Bener, Kang. Saiki awakmu gak perlu susah. Aku wis gak mampir nang nggonmu, ya. Lah saiki nanti sampean. Cuma pendongamu sing tak jaluk mbuh sak paran-paran perlu aku goleki wong sing nyegat aku wingi sore. Aku wingi sore dicegat wong telu. Oh, wonge ya apa sih, Kang? Gedhe dhukur? Gedhe dhukur. Ya iku sing jenenge Wadeng, Kang. Ya iku talu-tale desa kono, Kang. Oh, dadi iku sing arane Wadeng. Ya iku sing bolo londo iku, Kang, sing dipercaya ambek londo ya Wadeng iku. Oh, nek ngono pancen niat nyegat aku nek ngono. Iya, mbok menawa ae sampean jange dialapati nggone kono. Wis aja kuwatir, ya. Senajan desa kraton ya, wong-wongkone bapakmu iki dikira barek bangsa Londo. Lek ana apa-apa, aku sanggup ndepani, Dik. Ngono ta, Kang? Ya muga-muga ae keturutan apa sing dadi karep sampean, Kang. Nek ngono aku tak mole ya, Kang. Sing ati-ati, aku ya. dinteni mak kok. Lho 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 lho. Nek ngono gak enteng bangsa Londo. Wong Jawa sing sekti-sekti didu padha Jawan. Nek wis kabeh padha mati gampang njajah ana Pulo Nusantara. Ya aja kok kira. Nek kaya Kakang Sawunggaling ana kutha Surabaya gagal perjuangane. Nganti daerah ujung Pangkah, Ronggo Janur uga gagal. Gunung Gansir, Joko Sambang, Kadangku Dewi uga gagal. Iki ana muncule. Ana arek peguron saka ereng-ereng Gunung Bromo. Saka sono kembar. Bambang Sutejo sing duweni jaran putih mayang seto. Ayo, Londo, tututono nek pancen kon maju, ojo cacak. Londo siji loro, ampian kon njolok rubutin kok njan mati iki. Bambang Sutejo. Iya. Go. Iyalah ngene lho, Kang. Aku iki pirang-pirang dina nek ndelok sampean kaya ngono iki ya gak waras-waras. Salah sampean iku kaya ngono. Aku iki sasate gak kolu mangan, gak kolu ngombe nek ndelok sampean kaya ngono iku. Ya wis bener pancen. Tapi wong jenenge wong loro. Kon rewangi tetangisan rina wengi ya gak cukup kok ngono. Gak liwat penjalukku karo kon. Rewang-rewang ngono njejaluk karo sing gawe urip. Sing supaya aku iki ndang waras. Liwat saking aku sing loro. Apa maneh aku nanggung jawab soal desa. Iya pancen Kang, abot sanggane kaya peno iku. Pancen ya wis ngerti aku soal penggawean sampean iku. Tapi siji sing tak pikir maneh, aku nek ngrungokno nek Njabane desa kene iki lho Kang, kok gak karu-karuan kabare iku. Lurah-lurah iki sing melok nggone bangsa Londo iku kaya ngono enake. Menawa kaya sampean iki gak gelem nurut karo bangsa Londo, apa sing dadi perintahe? Kedadian sampean digawa nang nggone tangsi, terus mari ngono mule aran. Sing tak jaluk ya aja sampe Kang, tapi sing tak kuwatiri Kang mendadene. Menawa ana kedadian sing kaya ngono, salah anak sampean ki ya wis gedhe pisan kaya Santi iki. Perkara ngono-ngono iku lak terserah. Nek aku, Dik, dikongkon padha karo lurah-lurah liyane iku gak iso. Sebab aku dadi lurah ana kraton iki gak setahun rong taun. Wis puluhan taun. Iya Kang. Apa sih, Dik, tegese tembung lurah? Lurah iku sekabeng tumindake dinulu karo rakyat. Sekabeh tumindake dienut karo penduduk. Lah lek aku dadi lurah gak kenek dinut karo penduduk, gak iso nggawe bungahe penduduk lan tata raharjane desa. Kaya lurah-lurah liyane iku percuma. Iya, mulane ae sampean tak jaluk. Senajan ana pengaruh teko lurah-lurah liyane, sampean ki dikongkon melok bangsa Londo, Kang. Ojo sampe gelem sakno karo kawulane dhewe ya, Kang ya. Sing tahan uji tak delok ae sampean iki kaya ngene kadhaane. Syukur lek awakmu duwe penemu kaya ngono. Nang ndi anakmu Santi? Iki nek nggone mburi. San Santi. Napa, Mak? Rini ana. Lan apa sih, Pak? Lah apa sih kono mburi? Lho kula nembe mawon dugi saben kok, Pak. Teko sawah. Nggih. Kok sawah nganti yamene sih. Nggih, sebab niku wau kepanggih kali kadang kula rumiyin niku lho. Kadang sapa? Kang Tejo niku napa? Tejo arek endi? Bambang Sutejo niku lho, Pak. Sing derek kula peguron. Mari nih. Apa? Nggih, kula sanjang menawi desane bapak ngriki niku kesro ngoten. Lak lurah-lurah lintune niku lak sedaya tumut londo ta, Pak. Lah kados bapak piyambak dicepit teng mriki. Lajeng piyambake nggih sanggup mbiyantu bapak ngaten niku, Pak. Omonge Sutejo. Nggih. Ya wis nedha nrimo lek pancen Sutejo duwe penemu kaya ngono. Tapi wong jenenge awakmu wong wedok, Ti. Bapak gak nglarang pergaulan karo sapa ae. Tapi syukur kon iso njaga karo kaummu. Ilingono, Nak. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Nggih, Pak, luwe-luwe. Dadi lek awakmu iku ngrumangsani dadi anake lurah. Nggih. Ya kudu iso ya apa tata carane kena dinut karo kanca-kancamu sak kelurahan kraton kene kabeh. Lah ngono ah, Mani. Iya pancene Kang, ya kono sing ati-ati nak, metu sak metu ya. Nggih, ya Mak. ngerti wayah nek sajake surup nang sawah ya wis nang mule ya. Nggih, Mak. Ojo mule bengi-bengi, wong bapakmu iki mungsuhe akeh nek ngene kene. Mbek menawa bapakmu gak kenek terus awakmu nduk, aku iki lho kuwatir ngono lho. Wong arane wong tuwa. Nggih, bapak mawon pun susah-susah lho, Pak, masih sakit, Pak. Heeh. Ya sapa iku? Sinten? Mbak Jaran iku. Kok Sik delok. Ayo sih, Kang. Sampeyan temoni ae, Kang. Iya, Aku iya. tak nang mburi. Ayo, Nduk. Monggo, Mak. Bun. Monggo. Gus. Lho kaya wadeng. Nggih, lujeng ae, Gus. Oh, pangestumu. Kok suwe gak tau kepethuk? Repot, Gus. Nang dia ya, Pak. Pun mboten karu-karuan sak paran-paran golek pangan. Iya wong jenenge wong urip. Ndi kon niku lara napa sih, Gus? Mosok awakmu gak krungu kabar, Dek. Nek mirenge nggih mireng, mosok dereng oleh tombo mawon. Lah perkara tombo ngono ya olah oleh ae. Tapi wong pancene pangeran durung nakdirno wares ya apa maneh. Dereng jodoh ngoten ah. Iya, syukur lek awakmu krungu ana-ana wong tuwa ta dukun sing mandi ngono. Awak iki njaluk tolong. Lah nek ndika purun ngomong ngoten nggih pun kula usahakaken kecien-sien ah, Gus. Ndika mendel mawon. Awakmu gak tau nyengunguk rene. Sakniki enten kelonggaran nggih kula ngriki lah, biasae kula repot terus ya. Ana gawe ta? Nggih. Gawene apa? Pisan nggih ngabaraken kewarasan Dika sak keluarga. Ping pindho niki ngeten lho, Gus. Apa sih? Ojo sungkan-sungkan ta. Kula niki ajenge ngomong nggih ndang Dika niku salah paham. Mboten kula omongaken. Dika niku kula anggap wong tuwa kula sebab Dika lurah desa ngriki lah nggih. Iya. Londo niki rasan-rasane mboten enak kali Dika niki. Heh? Londo niki ngrasani mboten enak ten Dika. Ya babel wong ngrasani. Wis lumrah. Wong iku dirasani wong iku lumrah. Ngrasani apa sih? Dika lara mboten iso nyambut gawe. Lah niki jange dilereni Dika. Dilereni? Nggih. Lah ana sebabe ta? Pisan nggih mboten iso nyambut gawe ping pindho terus Dika mboten nurut kalih perintah Londo. Deng. Mestine sing nglereni aku ngono duduk Londo. Mestine sing nglereni aku ngono penduduk. Sebab aku iki dadi lurah-lurah penduduk duduk lurah Londo. Lah lek Londo nglereni aku wong nyatane penduduk ya sik seneng. Upamane pendudukku gak seneng, aku lara lumpuh wis pirang-pirang tahun ki wis dilereni karo pendudukku. Tapi sing netepaken nak Londo aku. Perkara iku gak ngerti wong nyatane ya pendudukku sing milih aku. Lah niki reh dene Ndika niku nggih klebu wong tuwa kula nggih. Kula ngiman nek sampe Ndika niku dilereni. Kula nggih melok lara ati kula. Lah mulane kula ngriki wau nek Ndika angsal, Gus. Nek Ndika angsal lho niki nggih. Iya. Dene mboten angsal, nggih monggo kersa. Apa sih? Anak sampean niku kula omongi dhewe mawon. Perlune nek kula dadi mantu Ndika, mboten enten tiyang sing wani othik-othik Ndika. Awakmu kate ngomong ngono urusan Londo dilereni. Lho saestu niku. Ngene, Deng. Omongmu ki ya tak tampa ya gak tak tampa. Tak tampane atas penglamaranmu iki dasaran aku isik perawan. Upama aku nampik ya gak pantes. Gak tak tampane anakku iki sik seneng gula wentah. Sik seneng golek kaweruh. Dadi iki dina gak iso aku nuruti karepmu iku. Wis mbok kapan-kapan ngono. Ngeten lho, Gus. Tujuan kula niki mboten kok namung milik yoga Ndika mboten. Pisan ngeman Ndika pun sampe dilereni kali Londo lak ngoten ah. Kon iki apa sih? Omongmu kok montar-montir gak karuan. Ora apa kon ngeman aku iku. Bah aku dilereni, bah aku dipateni mergo gak tunduk perintah Londo. Iku lak urusanku ta. Oh ngoten ta. Dadi terange yoga Ndika mboten angsal kula rabi ngoten ta. Wis terang gak oleh wong arek sik golek kepinteran durung tutuk kok. Lah nek panjenengan ngoten sing dadi putusan Ndika, Gus. Kula nyampeaken kabar king ngene Londo. Kabar apa? Londo niki ndamel tatanan anyar. Penduduk-penduduk sing duwe tanah niku. Sien seprapat ditanduri tebu sing 3/4 ditanduri tandurane wong pribumi. Iya, biyen. Sakniki diwalik, Gus. Diwalik apa? Sing duwe sawah niku kudu setor 3/4 ten ngene pabrik perlu ditanduri tebu. Lah sing seprapat terserah tanduri napa niku kali penduduk. Omongi Londo kaya ngono. Niku kudu dileksanakaken. Ndika sanggup napa mboten? Ngene lho, Deng. Kon tak kandhani. Aku dhewe wis ngerti sambate para penduduk njabane kelurahan kraton kene iki wis aku ngerteni. Kabeh padha sambat akeh sing kaliren disebabno ya kaya ngono iku, Mas. Icene wis kelurahan liya-liya tunduk patuh perintah Londo. Tapi lek kelurahan kraton sing dadi wewengkonku iki, Deng, digawe kaya ngono karo Londo, aja maneh lara, mati tak belani gak oleh aku. Loh, lak kaliren pendudukku lak diatur kaya ngono. Ndika niku mboten ngrumangsani pun mboten iso mlaku. Omong ndika ngoten niku nek krungu Londo napa mboten bebayani, Gus? Bebayani apane? Ndika niku kula eman, Gus. Gak usah kon ngeman aku. Nek ndika pengin urip langgeng, ndika pasrahaken jabatan lurah niku ten kula. Kula ature rakyat kraton ngriki. Lah lek gelem pendudukku lak ontong kon. Upama pendudukku gak seneng karo aku, wis dilereni biyen. Wadeng. Nggih. Kon niku ya penduduk kene. Mbok ya iso ngewangi karo penduduk kene. Malah-malah kon ngomong kaya ngono, pikiran tadi sik. Upama saiki sawah-sawah iku ditanduri tebu sing 3/4, sing 1/4 ditanduri pari, jagung, kedele lan liyane. Pikiran ta? Lek panen apa kate mangan tebu? Mangan tebu ta? Cukup 1/4 dipangan penduduk. Negara niki dicekel londo, Gus. Wis ngerti. Enak mboten enak napa jare londo. Nyatane kula manut londo kok nggih mboten kurang sing kula sandang kula pangan. Iku lek kanggo kon. Lah nek penduduk ngriki kula cekel, kula sing dadi lurah. Kula dak nyambut gawe bebarengan kali londo, kathah enake timbang mboten. Ya sake melarati wong kaya koyo ngono. Cekake ndika setuju napa mboten? Enggak. Mboten setuju. Enggak. Nggih pun nek ngoten. Nek napa-napane pun tak katik sambat kula. Ya sakarepmu. Mun getun gurih, Gus. Heeh, sakarepmu. Ya ya. Ah, arek wingi sore deh. Waduh. Nuwun. Monggo, monggo. Waduh, monggo, narak. Wah, niki rasane lek mboten salah sampeyan tak nggih lurah kraton mriki. Nggih. Lah, dereng kepang kalih kula ta nggih? Kok dereng? Kula Nurbidin. Nggih pun diwedi kalih kula, masih kula makan dong ridong ngeten ta nggih. Nggih, nggih. Kula kajenge perlu kalih sampeyan. Nggih, nggih. Kula saking nyampeaken perintah saking kapten kula Van Rewen. Nggih. Iki, lho sampean boten saged melampah ta? Pun loro suwe. Pun loro, dereng waras. Dereng. Lah, dipun muga-muga dang waras. Sakniki ngeten. Kula nyampeaken perintah dugi Van Rewen, sampean mulai dina niki wajib sampean tenggone tangsi. Nek sampean boten iso mlaku, monggo kula sediaken jaran. Lek sampean boten turun numpak jaran, kula sediaken bendi. Perlune sampean kondo dhewe teng mriku. Purun boten purun dadi kula cek boten goroan kula laporan teng tuan kapten niki. Sampeyan iki dikongkon londo. Abang nggih supaya sampean iku nyambut gawe bebarengan kali londo cek ni enak. Pun menemen mikiraken rakyat. Sampeyan tingali lurah pundi mawon sing boten soge, lurah pundi mawon sing boten gadah bendi, lurah pundi mawon sing boten gadah emas-emasan kata. Kula pun ngerti, Dik. Lurahe soge, tapi penduduke sampeyan delok. Saben panen boten panen pari, panen tebu. Napa pancene penduduk kajeng dikengken mangan sepai tebune? Wong perkara rakyat mawon. Upama ndika dhewe mangan tebu purun ta? Lek kula lebel napa mangan tebu wong kula pun melok londo. Saben esuk nggih sarapan roti disemir mertego. Makan nak enak iwak sadeng. Kula napa kedhe mangan tebu kula? Lah sampean dienakaken kali londo sebab sampean nyambut damel dadi lurah mpun suwe. Kersane dadi wong sugih, saken anak sampean, saken bojo sampean. Lah ngoten, Dik. Mpun kekathahan ngomong sing sampeyan takon kula. Kula mpun ngerti kali karep sampean. Ya napa? Nek kula gelem teng tangsi londo enak sampean, sampean oleh hadiah teko londo. Tapi lek kula mboten gelem ajeng lan apa sampean? Lho, sampean mboten gelem? Nggih. Gelem napa mboten? Mboten. Gelem napa mboten? Syarat. Syarat, ayo syarat. Ayo. Coba. Syarat, ayo. Tangsi. Tangsi, ayo. Syarat apa? Terus syarat terus. Kang Wongso, Kang Wongso ono kedadian sing kaya ngene, Kang. Kang tolong Kang Wongso, Kang Wongso. Kang, Kang Tejo. Loh, napa Sati? Kang, Ono apa nangis-nangis? Kaya aku, Kang. Ono apa? Sik ta saiki mangono kedadean nggone omah, Kang. Dadean apa, Ono apa? Pak ditekani ambek wadeng, Kang. Karepe iku njaluk aku. Bareng ngono bapak gak oleh dadak wadeng iku mang ngomong njaluk sawah nek sawahe jang ditanduri tebu. Bapak yo nolak, Kang. Wadeng pancen kurang ajar pancen. Bareng wadeng mulih, Kang, dadak londo teko rono, Kang. Gak urung bapakmu digawa nang tangsi mbak bangsa londo ya. Lho, iki sapa iki? Londo iki. Lho, mosok pangling kene karo aku. Sapa iki? Ya apa? Jojo. Aku lak yo munawar. Lho, War. Lah kok sampe awakmu pakaian ijo-ijo iki ape lapo kon? Iki sapa nangis? Lho, Santi. Iki sapa sih, Kang? Lho, aku Kang Munawar. Kang Munawar. Iki Munawar kancaku, wis gak perlu nangis. Kok macak koyo ngene Sampak aku macak ngene iki tak critani, Dik. Biyen nanane wong tuaku mati kon lak yo eling sih. Matine wong tuaku iki dilebokno kotak sing dipaku. Dadi matine iki gak mati krana alat tapi dipateni karo londo. Lah iki aku bales dendam. Mulane aku sampak dadi Surodadu iki niate dadi mata-mata aku iki. Oh, dadi kepingin meruwi ya apa karepe londo iki? Ya apa londo ana sing ana daerah Probolinggo Pasuruan kene iki karepe ya apa karo penduduk ana di tanah Jawa kene iki. Tapi terus karepe londo ya apa? Apa perlu dina iki golek aku panjenengan? Lho, jelas. Iki moncopat negara wis padha diwelingi kabeh nek jangan nyekel Sutejo. Lah terus kabare bapakne Santi mau apa ro, Bang? Lho, iki ngene. Iki digawa nang tangsine londo. Wis diajar kaya raja kaya nek perlu dipateni. Oh ngono. Aja kesuwen. Ayo londo. Ayo. Bojone lurah. Lho, yuk. Kang, kok kebangetan Kang Wongso sampean Kang diploro kaya ngono sampe diseret kaya blarak Kang Wongso. Lah apa Yuri kok tetangisan iku? Walah Dik, awakmu tadi. Ya Dik kebeneran nek ngono Dik Wadeng, aku njaluk tolong para awakmu, kakangmu digowo nang tangsi ambek londo Dik. Bojo Riko iku coba manut aku gak sampe kaya ngono lakone. Saiki bojo Riko wis tumekaning pati. Tumekane pati, Dik. Iya. Walah Kang, kok kebangetan peno tega temen Kang. Lah yo sedih, Dik tega temen ninggalno anake barek aku. Yo. Senajan to kakangmu wis tumekane pati, aku atuk melo mati tinimbangane urip kaya ngene. Kleru. Dik. Ola apa wong mati kok dieloki. Riko nek kena tak hitung mesti enak, tapi nek gak kena mesti cilaka. Cilaka sing yo opo sedih, maksudmu lak durung ngerti tayu iki. Ngene. Nek peno gak manut aku gak urung ngalami lelakon koyok bojo peno. Peno gelem sih tak rabi. Awakmu iku ngarepno aku ta, Dik. Iya. Ngene Dik, yuk gak keberatan. Yuk gelam-gelem ae tapi ya apa aleku nglakoni Dik, Dik. Apa? Wadeng jagoane desa kene. Anakku didelok barek penduduk ya gak apik, Dik. Nek tak jaluk mbok niku sing eling, Dik, nek iso mbok aku iki rewang-rewang ngono apa. Aku iki nulung. Nek gelem sing tak tulung, nek gak gelem ya gak apa-apa. Aku pawane gak gelem ate kok pateni ta, Dik. Iya, dudu aku tapi mesti matine timbang orane. Iya, Dik, nek kon duwe kekarepan kaya ngono, yuk pasrah pati uripku apa jarene kon ae. Ah, lak ngono ah. Lah nek pancen wis sanggup, mulai dina iki ojo pisah barek aku. Iya, Dik. Sebab nek pisah barek aku, londo iku ngira Riko nyusun kekuatan, mesti cilok. Iya, Dik. Melok aku. Iya. Saparanku kudu ditutup ya. Iya, nuruti karo. Ayo saiki melok aku nyang tangsi. Iya, Dik, ayo, Dik. Ya. Kene numpak gegere iki. Sing mburi kene. Iya, Dik. Iya. Ini bagaimana Kapiten? Apa itu Munawar sudah mungar dari sini? Apa? Bicara apa itu? Mungar itu? Sudah berhenti jadi Belanda. Oh, melarikan diri. Iya. Ya, tidak apa. Itu bahaya, Kapiten. Tapi kalau ketemu di mana jalan, mesti saya tembak. Apa itu, Tuan Kapten? Tabe. Aduh, tenang, sabar, pelan-pelan saja bicara. Ah, sudah, Tuan Kapten. Minum, kasih minum dulu. Coba. Sudah, Tuan. Kasih minum dulu. Ini saya sudah datang ke keraton. Iya. Sudah datang di Lurah Wongso. Wah, cilaka Lurah Wongso tidak bisa jalan. Tapi saya paksa supaya mau bekerja sama Tuan Kapten, sama Belanda. Betul. Wah, dia mokong, Tuan. Terpaksa saya naik darah, Tuan. Saya tempeleng, saya seret. Terus saya seret semua orang-orang Belanda. Dari jalan mati tuan. Mati? Mati. Betul. Sudah bongko sudah. Wongso sudah meninggal. Iya, sudah meninggal. Tidak apa-apa Wongso. Nah, ini sudah. Amit. Oh, iya. Tuan. Masuk. Wah, nah ini gini aku dari tuan. Ada apa? Aku laporan. Sakmarine Nur Bidin nyeret Wongso. Iya. Kraton. Dadak Bambang Sutejo ngamuk saiki. Ngamuk? Amit. Waduh. Ndoro, ya napa niki? Kenapa? Ya napa? Wah. Kenapa? Sutejo ngamuk. Kenapa itu? Akeh Tegal tebu sing diobong, pabrik-pabrik diobong. Iya apa iki? Sutejo ngamuk? Iya. Waduh, dorong manika tuan. Sutejo ngamuk tuan. Ah, itu bagaimana ini? Cocok kepare omongku. Temen Nah, apa betul kalau begitu. Saiki ora perlu ngomongno Sutejo, sing penting carane nyekel Sutejo. Lah, carane yo apa Dik? Bagaimana caranya megang Sutejo? Nek manut tatanaku. Iki dipancing dianakno balap jaran. Ya apa? Lah, ya bagus, baik kalau begitu, bagus, baik. bagus. Nek wis ngono areke mesti ngleboni. Lah nek wis ngleboni engko aku musuhe. Ya, ya. Tapi kan sudah dia daftarkan. Namanya siapa yang daftarkan? Lho iki perlu dianakno, engko dhek mesti daftarno. Lah, perlu didong gawe iki lek ngono. Iya lah. Ayo. Setuju ta ora? Setuju. Lah nek setuju, andum gawe nyebaro swara nek menit dianakno balap. Ya wis, ayo sambung. Apik. Go. Aku krungu kabar. Lek pancene dinan iki nok alun-alun Pasuruan nganakno balap jaran gedhen-gedhenan. Aku ngerti. Wong-wong londo kepingin nyekel Bambang Sutejo. Yo, tak niati tak kajati, gak bakal mundur, tak tekanani. Kebeneran londo padha nglumpuk, nek pancen wis padha nglumpuk, oh, ojo takon dosamu londo. Iya. Ya apa? Calon-calon sing melok balapan iki wis ngelompok kabeh ta? Bapak di absen satu persatu. Iki tak absen rungokno. Lurah Tlocor. Boten. Grati. Boten. Gondang Legi. Pandaan. Randu Pitu. Lurah Raci barang wis ono iki. Kalianyar. Ya wis. Toto ya. Ayo siapa ini? Siapa iki? Aku Bambang Sutejo. Ada apa? Aku melok ngeleboni balap jaran. Oh, masuk ya. Ate melok balap jaran. Kalau jaranku putih, jaran Endi? Putih mayang sete kok. Iku jaran. Ya iku jaranku. Oh iya. Tejo. Iya. Sakjane pendaftaran iki wis ditutup. Tapi nek kon meksa, iya tak lilani. Cuma ono sanksine. Karepmu? Nek peno menang oleh hadiah, tapi nek kalah digethok gulumu ya. Ya wis, sembarang aku gelem. Berani kalau. Wani. Wani. Temen. Ora trimo iku tok lho ya. Terus kejaba iku jaranmu dirampas. Gak apa-apa. Wani. Ya wis, gak apa-apa. Ayo wis. Oh, berani betul. Lho. Kula mawon sing damel jokine. Oh iya. Jaran diku kula cekele, kula mawon sing jokene iki. Kula deki arek niku. Diko sukane apa-apa nggih. Ayo. Loh, nyebet barang kok. Ben rusak. Nakal. Ayo tutup sono. Mayang seto. Ayo tutup sono mayang seto. Dulur-dulur. Sing menang jaran putih jenenge Mayang Seto. Jenenge jokine Bambang Sutejo. Arek tekuk ereng-erenge Gunung Bromo. Nah, naik saja. Bambang Sutejo wayahe nampa hadiah tekuk londo. Munggah nyang panggung kehormatan. Naik. Naik. Cepat naik. Wis, saiki lek pancene jaranku sing menang, aku lah hadiah saka bangsa Londo. Endi hadiahe? Iya. Nak. Sopo iki? Bambang Sutejo. Kuduno nak kono iso aja munggah nang panggung nak, temen. Wedok-wedok melok-melok Kuduno temen yo nak yo, yo temen. Nyoh iki adae. Londo 1 2 3. Mati kon. Aduh, Bambang Sutejo. Walana pun sarene dulur tunggal guru karo anakku Santi. Loh, kaliwat aku tetep bare adekmu Santi ya nak Bambang Sutejo wis gak sampean niku tiyang sepuh Santi. Iya. Loh, Bu. Aduh. Bu. Aduh mati. Londo gak kena disabar. Ayo, blondo niki lho, Bambang Sutejo. Ya lho. Sing mati dadak duduk Bambang Sutejo. Tapi tilasane Lurah Wongso, bangsat Bambang Sutejo. Ayo, wadeng. Kon kepethuk barek aku saiki. Ayo, keturutan saiki dep-depan padha lanang ya. Pancen iki sing tak arep-arep kapan boyaku iso arep karo iki. Oh, kesuwen iya. Mati tanah. Ayo, londo. Ayo maju. Oi, jangan lari. Jangan lari. Ambelas. Ayo iki londo. Ya. Santi. Kang. Go. Kang Tejo. Ya Ndi menawan? Wis. Kon tak kandhane aja kaget. Wong tuamu temekane pati wisan. Mak, Kang. Ibumu temekane pati, Dik. Wis gak perlu nangis. Wis percuma direwangi sithik-sithik. Lah ya sik Kang. Ya apa Dik iki, Dik? Wis saiki ngene. Iya. Ayo dimisisakno. Ojo leren teko kene ae. Mesisan wong tuamu mati saka tangane londo, wong tuaku ya mati saka tangane londo. Ngono ta, Kang? Uga wong tuane Munawar mati saka tangane londo. Saiki Munawar mlayu ngetan nang jarah Pasuruan Rejo Songo Pak gaen rusuh. Nek aku perlu Banyuwangi tak gawe Karangabang. Lah saiki Santi kon ngidul. Iya, Kang. Wonorejo, Lekemar sampai tutuk Lawang. Nek perlu sampai tutuk Malang, ya. Iya, Kang. Lah aku tak ngulon nang Mojosari, Mojokerto sampai Jombang. Wis, andum selamat ya. Londo, ayo iki lho Bambang Sutejo. Londo, iki lho Santi arep Londo, leno mati kok tanganku. Ya. Londo, iki lho Bambang Sutejo. Ya. Jalan kote wayang seto. Ya. Oh, ayo. Londo, ayo minggir. Nek gak minggir, ketekan Bambang Sutejo. Ukur jagat. Iku mau lur cerita perjuangane Bambang Sutejo ngusir kompeni penjajah. Matur suwun wis hadir. Sampai ketemu maneh no cerita liyane.